Terima kasih. Sambutan yang ketiga, sambutan Wakil Wali Santri kepada Bapak Haji Zamroni, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam fa ya'azamu darajat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, sepuh ingkang tansah kita dherekaken megah fatwa-fatwaipun lan perjuanganipun. Hadratul muhtaramin, wonten ngasanipun sedaya pengurus ugi pembina Darus Saadah ingkang kaula hormati lan dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ngasanipun Ibu Kepala Sekolah inggih menika Ma'arif 3 Banjaran, panjenenganipun Ibu Sumarmi ingkang kaula hormati lan dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Ugi sedaya para kiai, ugi sedaya para sepuh sepuh ingkang sami hadir wonten ing majelis menika, fa insyaallah dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Hadratil muhtaramin sedaya tamu undangan, sedaya para bapak, para ibu, wali murid ingkang sami hadir wonten ing acara akhirus sanah TPQ Ma'arif 3 Banjaran ingkang kaula hormati sedayanipun lan ugi dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Sebidah monggo kita muji syukur ngasadalem Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing kesempatan ingkang sae menika Allah Subhanahu wa taala sampun maringi pinten-pinten kenikmatan dening Allah Subhanahu wa taala dhateng kita sedaya. Inggih menika kita sampun pun paringi sehat wal afiat, panjang umur kanthi berkah taat ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita saged ngrawuhi punapa ingkang dados undangan agenipun inggih menika haflah akhirus sanah TPQ Ma'arif 3 Banjaran menika. Mugi-mugi ansaridanipun Allah Subhanahu wa taala lan pikantuk keberkahan manfaat fitini wa dunya wal akhirah, amin Allahumma amin. Kaping kalihipun sholawat salam katur kunjuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi sholawat menika kadengar para malaikat lan dipun sampaikan dhateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita benjang yaumul kiamah bikanso syafatul utumah, amin Allahumma amin. Dumateng sedaya pengurus lan ugi sedaya pembina lan ugi sedaya para bapak, para ibu wali, santriwan santriwati ingkang sami hadir ingkang kaula hormati lan dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Kaula wonten ing mriki minangka
wakil sedaya inggih menika Bapak Ibu wali, santriwan santriwati TPQ Ma'arif 3 Bajaran menika kapelu badhe matur wonten ngasanipun panjenengan sedaya sepindah inggih menika matur sembah nuwun tanpa upami daya inggih menika atas didikan atas kula wentah dumateng ibu-ibu guru ingkang ngajar ingkang didik wonten ing mriki inggih menika sedaya saking wali murid Bapak Ibu santriwan santriwati ingkang hadir menika inggih menika nyuwun matur sembah nuwun ingkang sakathah-kathahipun boten saged bales punapa-punapa jerih payah kula wentah anggenipun didik lare-lare kita wonten ing TPQ menika mugi-mugi anggenipun kula wentah didik lare-lare kita sedaya menika pikantuk ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila saking menika sedaya para bapak para wali santriwan santriwati menika boten saged maringi punapa-menapa. Saya menika dipun wasolaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga sedaya amal panjenengan Bapak Ibu guru TPQ Ma'arif 3 menika pikantuk hidayah, pikantuk rahmatipun Allah lan dipun paringi inggih menika rezeki ingkang kathah malimpah-malimpah barokah-barokah amin Allahumma amin. Lan ugi TPQ Ma'arif 3 menika sukses langgeng selawase lan angsal inggih menika murid ingkang kathah barokah amin Allahumma amin. Lan ugi kaula mewakili sedaya Bapak Ibu wali murid santriwan santriwati menika ugi sangat kagumipun inggih menika TPQ wonten ing Banjaran menika nomor 3 saking kecamatan Bangsir, luar biasa. Nggih. Kaula saking Sri Gadang pun kagum. Banjaran menika nomor 3 saking kecamatan Bangsri. Pramila saking keberkahan saking manfaat inggih menika kathahipun santriwan santriwati nomor 3 saking kecamatan Bangsri menika monggo sedaya nggih anggenipun lare-lare menika iras-irus nggih promosi nggih. Kula riyen nggih saking Banjaran. Kula riyen nggih saking Banjaran Karangsari. Nggih saniki kula teng Sri Kandang. Alhamdulillah monggo kita isi. Monggo kita isi TPQ ingkang luar biasa menika kanthi lare-lare kita panggenaken wonten ing TPQ Ma'arif 3 menika. Mugi-mugi kanthi ridha Allah Subhanahu wa taala anggenipun sedaya para wali murid anggenipun wonten ing mriki lan sedaya wali sedaya santriwan santriwati anggenipun dalah teng mriki mugi-mugi pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kaping kalihipun inggih menika kawula mewakili sedaya santriwan santriwati lan sedaya para bapak ibu wali murid TPQ Ma'arif 3 menika nyuwun agungipun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun
saking arah budi kemawon sedaya lare-lare menika mungkin kathah kesalahan, kathah kekurangan, kathah kekhilafan lan sedaya anggenipun matur, anggenipun tingkah laku sedayanipun, anggenipun berhubungan kali ibu-ibu guru, anggenipun sedaya menika matur dhateng ucapan-ucapan ingkang boten sae pramila kawula mewakili sedaya para bapak lan para ibu wali murid menika nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kersa ngapunten nggih ibu-ibu nggih. Alhamdulillah. Mugi dadosaken anggenipun kula wentah, anggenipun didik lare-lare kita sedaya menika pikantuk hidayah, pikantuk rahmatipun Allah lan pikantuk inggih menika rezeki ingkang kathah malimpah-limpah barokah amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi TPQ Ma'arif 3 menika bertambah makmur jaya sukses selamat lan pikantuk murid ingkang kathah amin Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kaula aturaken dhateng panjenengan sedaya, kula pribadi nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.